Yen wonten iki sinaosa dalu punika Gusti ingkang paring jagat mercapada paring jawa. Muga-muga tansah pinaringan rahmatipun Gusti ngapur paring jagat mercapada. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu wa dzkuru nikmatallah 'alaikum id kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qiwamud dunya bi arba'atin asya'a ilmil ulama bi adlil umara bi syahwatil aghniya bi du'ail fuqara. Syahadatul kurama masyayikhinal a'izah. Pujo katur pepunden kita linanggung dateng para alim, dateng para ulama, para masyayikh, para simbah kiai, para bapak kiai, saha para ibu nyai, ustaz ustadzah, bapak haji, ibu hajah, al-akhos panjenenganipun Kiai Yenti ingkang rinten dalu tansah sumanding sumarak dateng setunggalipun kitab suci Kiblating Panembahan ingkang tansah kita dhereki. Sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makoda dalem wonten ing lingkungan Bandung setunggalipun dusun utawi wewengkon derek Sumberjo ngoten nggih ingkang rinten dalu tansah ndedonga nyuwun dhateng Gusti ingkang murbaning jagat mercapada muga-muga putra wayah duriyah kita sami khususipun putra wayah wonten ing Bandung Sumberjo Mertoyudan punika Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Ranten kita sadar zaman ingkang sarwa sarwi sampun modern Pak. Kathah piyantun sakniki niku boten mung laring piyantun rina wengi esuk sore niki dolanane mboten sanes mung HP mawon. Mila kita ndedonga nyuwun dhateng Gusti muga-muga putra wayah kita sami dados putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Pangemban pangbatipun praja satriya satriyanipun negari Forkom Bincang Kecamatan Mertoyudan Pokok Camat ingkang mewakili dan rame Kapolsek Bapak Babin sedanten linanggung Bapak Kepala Desa Sumberjo saha Pemdes Desa Sumberjo Bapak Care Bapak Kadus Ketua RW
panitia penyelenggara pengajian dalam rangka tasyakuran dan peresmian campur sari Gita Samudra. Ya, setunggalipun musik ingkang sampun kondang kaloko awit zaman rumiyin dumugi sakniki. Niki alhamdulillah dipun uri-uri malih campur sari ingkang mijil saking Bandung niki. Muga-muga anggenipun ngawontenaken tasyakuran niki Allah tansah paring rahmat lan ridho hingga kesenian campur sari nggih wonten Waranggono. Ngoten nggih. Niki Waranggonone nggih wonten sekawan ekor. Sae ya wis biji. Waranggonone wonten sekawan biji. Muga-muga saged dadosaken wasilah anggen sak mangke mbok menawi kanca-kanca sedulur-sedulur wonten ing lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan pada umumnya ngawontenaken hajatan, dete mantenan, dete hitanan, gitu bener, di pengajian saged berhubungan kalian khususipun tim-tim yang berhubungan dengan Gita Samudra. Ngoten nggih? Ora adoh-adoh mriki wis ana campur sari, insyaallah nggih mboten mengecewakan. Tur nek khususe lingkungan Mertoyudan niku kula wau pikantuk info jare gratis. Gratis ling ngundang, lebare bayar. Ya alhamdulillah kanca-kanca niki muga-muga saged nglestantunaken budaya-budayanipun piantun-piantun tanah Jawi. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah wa syukrulillah kita dalu niki kok kula niki mboten kanyono-nyono ugi kepanggih dhateng para pepunden, para alim ulama saha para masyayikh kalian kanca-kanca ugi Gita Samudra. Kanthi niat sesarengan boten wonten sanes kita niki wong Jawa, nggih mboten. Dadi wong Jawa niku sing paling apik aja ninggalke jalane. Ndak keweleh marang bumi pertiwine. Iki mangke-mangke. Wong Jawa ki aja ninggalke jawane. Ndak keweleh marang bumi pertiwine. Wong saknyatane awak dhewe urip teng Mertoyudan, teng Magelang Mertoyudan, Sumberjo Medun wonten ing Bandung, lingkungan Bandung. Ngono kok kadang-kadang dhewe lali karo jawane. Lah niki ingkang kados ngaten punika jane mboten sae. Contoh sing paling sederhana niki riyen Pak, niki riyen. Sing paling sederhana. Piantun sakniki dalam konteks rumah tangga. Niki lak nek omong-omongan antarane bojo kakung, bojo setri niku sakniki model bahasa Indonesia. Nggih sae, Pak. Wong cara bahasane hubbul waton niku minal iman. Cinta tanah air itu sebagian daripada iman. Ning teng mriki niki jane wonten sing dudu dipapakake. Arep omong-omongan bahasa Indonesia monggo ning sekinten kali kanca karo sedulur. Ngoten. Nek upama toh karo garwa ki mbok ya upama kepepet ora iso ya ajar nganggo bahasa Jawa sing supaya anak niki mengko saged unggah-ungguh. Nggih mboten?
Sakniki nek gelem do jujur, Pak. Lare-lare sakniki niku nek kon basa karo wong tuwa, miturut jenengan angel apa mboten? Angel, Bu. Angel. Sebab kathah piyantun sakniki sing nek ngendikan antarane garwa kakung garwa putri niku pakai bahasa Indonesia, sementara bahasane Jawa ya paseh wong asli wong Mertoyudan kok. Nggih mboten? Lah teng mriki niki lho. Mula lare-lare sakniki niku nek kon nggih mboten monggo niki pun angel. Lah nek ana bocah cilik kok kon basa karo wong tuwa angel. Apa njuk awak dhewe niku kudu nyalahke sekolahan. Nggih kliru wong sekolahan niku le mulang nggih pun werna-werna. Apa meneh awak dhewe kudu nyalahke TPQ nggih tambah kliru. Wong TPI niku kewajibane mulang alif fathah A, alif kasroh I, alif domah O, dadine A I U. Aku iki wong dudu unta ngoten lho. Lah nek ana bocah cilik ora iso basa karo wong tuwa, sopi sinten sing salah? Nggih mboten sado-ado. Cara wong lanang nggih dipresani mawon babone kaya ngapa. Ini permasalahan perbabonan. Ora hehe Bu. Mula nek saged nalika ngendikan karo garwa ki mbok ya do basa. Nggih Bu nggih. Awake wedang monggo Mas unjukane. Menawi badhe dahar sampun kula siapake. Wis ngoten niku insyaallah mengke putra-putra jenengan niku nderek. Langsung sekaligus kronten napa? Al ummi madrasatul walad, mbok niku minangka sekolahane anak. Lah saniki akeh sekolahan sing do rusak. Bodho lho. Nggih temenan niku. Kaya ta? Akeh wong wadon gelem basa wae nek karo wong lanang liya, karo bojone dhewe babar pisan. Nggih mboten? Nek didelok nang panggung ngeten iki ya wah. Inji lagunipun napa? Laras Madya. Napa seripat-seripit alah belek. Niku lak nek nang panggung. Sak nyatane nang omah takone sing lanang kok dadan ayo men nanti dikepo. Metu butone. Lha yo kita wong Jawa aja ninggalke Jawane. Ndak keweleh marang bumi pertiwi. Mula monggo niki tasakuran nek cara dijikokke lagu sing cocok tasakuran kuwi pangkur. Pangkur kuwi pange wong sing syukur ngono lho Mas. Dadi mula jenengane pangkur kuwi maknane pange wong sing syukur. Nek mboten klintu surasa pangkur niku ngeten iki. Ngerti sipate pangeran. Suarane ya rada lumayan. Ora tak ngeser-ngeser. Kang wis nyipta gumelaring bumi langit. Angger ana sulinge iki rasa-rasa kelingan biyen ke angon kebu. Saiki sing angon kebu dadi lapangan. Uga Surya Megalan mendung isan-isaning jagat kang supaya manungsa gelema syukur. Semoga-moga do gelem syukur Allahumma
Yo iya, urip ki paling penting kira alhamdulillah. Ngono kok le angel. Nggih napa mboten? Bumi langit diciptake kanggo kita kabeh, kanggo awake dhewe. Ora semang-mamang nek bermasalah dahar ngunjuk Gusti tanggung jawab. Insyaallah nek mau ngunjuk progo orane asam. Nggih napa mboten? Menungso le do mumet niku asline do durusi hawa nafsu, durusi kepinginan ati. Nggih napa mboten? Ajal nek urip niku teko disyukuri lah penak. Mula urarane wong Jawa niki nuwun sewu dan ora ana sing ora kepenak ndan. Wis to, wong Jawa niku ura-urane kabeh sae. Ngoten. Aja cok mlanjak perkara sing dhuwur. Nek sekira ora gaduk ndak gejlungup. Lah niku ndan. Ngukur klambi kuwi nganggo awakmu dhewe. Aja ngukur klambi kok nganggo awake wong liya. Niku salukane wong Jawa niku walah ngilmu mun sumunduling langit. Temenan kok kaya awak dhewe niku maknane lho. Upama penghasilan sesasi niku paling karo tengah napa sak yuta ngoten to Dan. Lah kok kepengin tumbas kendaraan mobil ya mumet. Wong sak yuta iki ku gawe werna-werna. Mbaya tuku wae pit motor raketang kepiye insyaallah saged. Nggih napa mboten? Tuku kok kepengin mobil ge mongko sing merke apik Alphard. Lah ya uli mung Alphard tekakno. Ora hehehe wong ke do di syukuri ora ngawur ya. Uga surya megalan mendung isen-isening jagat kang supaya manungsa gelem syukur ketungkul buru katunyan menungso do ketungkul luru donya nyambut gawe ngasih lali ngibadahe wonten mboten mikir donya ngasih lali akhirate wonten mboten wonge ya teko kok moto-moto kuwi mangkel iki ketunggul buru kadunya sak temado lali mati menungso do lali marang pati. Lho wong Jawa ngilingke urip kuwi kudu urut. Wong urip kuwi kudu urut. Artine urip kuwi kudu bermanfaat karo sepadha-padha. Khairun nas anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso sing bisa manfaat karo sepadha-padha manungsa. Yo Mas, gawe lagon eling pangeran. Dados kersane lagu sing kepriye sing pokok lagu eling nang Gusti ya. Terus kalian kanca-kanca campur sari gitar samudra. Iki penyanyi ini aja do merem, do melek. Mendolong. Yo, ayo eling. Iku kadoa pungkasane yen mati mancing kuburan. Ayo eling ing pangeran angkat iku nyoto amung sambilan kondo iku titipan nyawa iku kadoa pungkasane yen mati
ceritane nalika semono nang masyarakat lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan ya wis katitik ya uga wis dipun aturi surat kekancingan kanca-kanca campur sari kita samudra muga-muga dadosaken regenging ana ing lingkungan sampai naringan Gusti kapurke jagat amin. Ning maknane ageng, Pak. Dadi lagu-lagu Jawa niku ndan setitik ning maknane gedhe. Ayo uripe do eling ing pangeran. Sanyatane pangkat derajat ya mung sampiran. Nggih napa mboten? Sampiran kabeh kok. Saiki dadi bupati, sok taun pira ya urung mesti dadi bupati. Nggih napa mboten? Ya mung disampiri. Sing saiki jabat camat nginjak nggih leren saestu sing saiki jabat saking Dan Ramil Kapolsek ya sok ya pensiun mung sampiran bondo ya mung titipan nyawa ya mung gaduhan jenenge gaduhan niku ya bakal dijaluk sing gadokake ngoten pungkasane urip manungsa niku mung do manjing ing mula wong Jawa niku salokane urip kudu uruh men bisa manfaat maslahah karo sepadha padane sebab ad-dunya mazra'atul akhirah donya niku minangka sawah tegale akhirat. Nah niki kula kadang-kadang nuwun sewu Mbak Yai nek mbun kadung matur babagan Jawa babagan campur sari kita saniki saged nyawang niki teng nginggil panggung niki musik teng pinggir panggung niki werna-werni lan werna-werna nggih napa mboten wonten gong wonten bungang wonten gambang sarone ora kan ana saron ana kendang ana drum niki mang prisan niki gambarane wong urip teng alam donya. Teng alam donya ki nggih werna-werna. Wong urip niku nggih werna-werna. Lakune nggih dhewe-dhewe, suarane nggih dhewe-dhewe. Jajal, gonge ditabuh suarane kaya ngapa? Tak krungu. Gonge tabuh kaya ngapa? Nah, iku suara gong. Saron tabuh kaya ngapa suarane? Nah, bonange nek ana tabuh kaya ngapa? Bonang. Nah, niku presane. Niku dhewe-dhewe. Gambange kados napa? Nah, wis ngono kae lah bangsa ngono kuwi. Mangkel iki saiki bonang modele kaya ngono. Ya ora cetha. Mas Bagus, kendange kaya ngapa suarane jajal. Nah, niku pun benten-benten kabeh. Cara kendang niku Pak Kerto tuku dedeg kecemplung brumblang krampul-krampul jajal ngoten niku. Kecemplung brumblang krampul-krampul. Niki suarane benten-benten Pak Yai. Ning nalika swara beda-beda niki nek diatur kali kanca-kanca rawitan niki dirungokke nggih sae. Nggih napa mboten? Nek ditabuh gugu karepe dhewe-dhewe nggih mboten sae. Artine napa? Wong urip ki senajan beda-beda kon aja gugu karepe dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Ning wong kadang ngaji nek wis ngantuk teko Bali ora apa-apa ki. Teko lunga karepe dhewe-dhewe kok panjenengan kok. Lah sakarepe aku wong panjenengan ngantuk kok cerewet. Napa? Lah nek kan ngoten iki. Lah wani po. Ora wani aku ya, Pak. Ya sowan. Lah niki mula awake dhewe niku urip nek saged kon kaya niki lho. Nuwun sewu. Musik-musik ingkang sampun dipun adep kita kabeh. Beda-beda ning nalika diatur niki mengke suarane sae nggih napa mboten aja gugu karepe dhewe-dhewe mula
asline dan tanah Jawa niku tanah sing tentrem. Adapun nang Jawa kuwi ora patek tentrem niku mesti ana durnane, ana begawan durna karo ana sengkunine. Nek ususe wong Jawa insyaallah tentrem dan aman wis pokmen 86 wis aman. Ngoten. Ning krana Jawa ki kadang-kadang kesusupan begawan durna karo sengkuni kuwi sing biasane kurang patek tentrem. Kula namung mboten badhe ngajak werna-werna. Badhe ngajak kalih kanca-kanca lingkungan Bandung Sumberjo Mertoyudan, nggo urip ki sing pokok do sing rukun, sing apik kaya gamelan, senajan beda-beda ning nek iso iramane disatokake. Alhamdulillah. Beda memang kudu beda, urip niku kudu beda ta. Wong partai kuwi ana PDI, ana P3, ana PKB, ana PAN, niku cara partai politik. Organisasi ya kudu beda. Ana NU, ana Muhammadiyah, bahkan ana LDII. Jare saiki ana meneh timbul Islam Kejawen, ana Dharma Gandul. Malah jare ana gandule Dharma barang. Ya ora apa-apa. Agama ya werna-werna, ana Islam, ana Kristen, ana Buddha, ana Katolik, ana Hindu. Nggih werna-werna, ana kongguan lambemu jeblok. Kongguane panganan kok. Wong sing dipikir mung badhogan wae. Mulane nang panggung kok lemu dhewe. Aja mulai kongguan. Oh, ayo sule samono kok ya. Kongguan. Konggu cau. Ana konggu cau. Nggih mboten? Nggih werna-werna ning sing penting arep kuwi beda-beda, sing penting rukun. Lah masalah ngibadah lakum dinukum wali. Ya, dari kanca-kanca malah do udak-udut wae. Gaweke lagu kerukunan, aku megah nek tinggal udak-udut wae. Penak men, penyanyi ini bareng kok nyanyi. Masa ora nyanyi bali bayaran penak. Malah cerewetan. Yo, gaweke lagu gugur gunung, Mertoyudan mentambah rukun. Nang ler kadya jaratu. Nangis pinadhune. Sang saya dalu sang saya arah masyarakat lingkungan Bandung Sumberjo. Ayo kanca kene kudur-kudur dandang gawe saya kebarengan rokan jati. Campur sari Gita Samudra tansah dayeng bono lan muga-muga bisa ndadekake regeni ana ing masyarakat kiwa kabeh. Dutare sakmono tata tentrem ayo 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 kanca kene kukur-kukur
selingkuh dolanan HP. Iku kudu didandani. Iki nek ngono kuwi yo mengko nang desa liya ora cocok. Pokoke kancane nyanyi ya kudu nyekel mik, kudu melu mangap-mangap. Ora kena kancane nyanyi kok malah mung dolanan HP. Iki kuwi jenengane lho iki 50.000 Pak. Iki ora sak nyek sak eko proyo karo janjine Gita Samudra. Ngoten to. Lah kadang malah ono kancane nyanyi kan malah mikir deleke lambe ngisor. Dadi ngono kuwi iso apik. Bapak Ibu rahimakumullah, pun urip niku muga-muga khairun nas anfa'hum linnas. Dadi nek wong Jawa ngendika ora dhuwur-dhuwur, ayo hablum minan nas, hubungane karo sepadha-padha menungso digawe apik sing sak apik-apike. Lah ngoten to nggih. Temenan iki arep ibadah bathuk kasih bejut ngasih ireng-ireng kaya dicucuki ning nek karo sedulur wae ora akur eleh ra kanggo gawe arep mbentaun koja kaji menwulan yo ngumrah ning bandane akeh kok cetile setengah modar yo tetep kaji muhyiddin. Mulane muga-muga Bandung sing wis rukun kaya ngene tambah ana kerukunane. Lah ngoten to nggih. Cocok. Iki muga-muga estu lho. Kadang awak dhewe urip teng alam donya niku sakniki modele masyaallah. Sakniki kathah lho tiyang iri karo sugih tangga. Wonten apa mboten? Ana meneh wong sing drengki karo mulyane sedulur, wonten mboten? Ana wonge ya teko. Nang isor apa nang panggung? Ah. Ojo nang panggung. Laang. Nek nang panggung yo dijago nang isor apa nang kursi? Kok penak temen lho. Ayo lah kanca-kanca krawitan kuwi. Ayo penak men. Ha iya kadang manyen cok ngono kuwi. Mula kula cok matur urip niku ngenggoni dhewe-dhewe. Gong yo dadi gong, saron yo dadi saron, bonang dadi bonang, gambang dadi gambang, kendang dadi kendang, suling yo dadi suling. Ning ditata urip ki sing apik supaya bisa sakirama. Alhamdulillah. Ranten gong kon dadi kendang yo ora iso, kendang kon dadi gong yo ora iso, saron kon dadi bonang yo ora iso, bonang dadi saron yo ora ketemu. Lah ngoten to niku. Apa meneh suling kuwi nek disebul kek munine kaya ngono beda karo nek disebul kok bangsa penyanyi beda meneh. Nek penyanyi langsung puit ngoten iki. Mulane lah, wah awake ditata-tata. Ayo sing utama niki hablum minan nas. Lah sasampunipun awak dhewe saged hablum minan nas kek mawon Pak Budi hablum minallah. Hubungane karo Gusti Allah ampun dipun lalekake. Leh. Urip niki ora urip terus. Bakale nggih seda. Leres mboten? Lah temen kan orang ada takon penggemar Pak Saiful kasih Cimaton. Ini lah penggemar setia. Pen berat. Ayo kaya kowe asline kayak adine kowe. Jane adine kowe. Alah. Dobre kowe. Ayo keplok-keplok. Ayo. Ya urip dalam dunya lek ngoten. Mula alhamdulillah niki kok kanca-kanca Gita Samudra ngeliki awake dhewe Pak Asrim niku. Dadi muga-muga kula ambali malih monggo anane campur sari niki dipun sengkuyung Pak Estu. Wis pokoke nek mantenan, hitanan, prasemang rono-rono adoh-adoh cukup ana Gita Samudra. Lah ngoten nggih. Yuk pengajian sapa kiyaine? Upama ayo saya kira-kira ya darah badok kan alah ambuh cerewet. Niki lah wonten kula sing nomor kalih monggo awak dhewe tetep eling karo pengirane. Lah carane eling dhateng pengiran pripun? Lah dhewe Gusti Allah. Awak dhewe duwe Gusti Allah.
Ya anggere aja adoh-adoh marang Gusti Allah, aja adoh-adoh marang pangeran. Carane salat gangsal wedal dipun lampahi. Lah ngoten to niku. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya sholat bagi orang mukmin sebuah catatan yang wajib harus kita laksanakan di dalam waktu yang sudah kita tentukan. Ngoten Pak. Kula tak ngelingi liwat kanca-kanca kita samudra dalu niki wong pancen acarane ulang tahun utawa syukuran, ulang tahun syukuran kita samudra, lagu senantiasa campur sari. Ngoten nggih. Longko lho kiai sing iso nyampur sari ngene karo kiai sing gleleng ora. Ya pakai nang Magelang ya ora patek ono. Ya kayak iki ya lek kata ilmu, lek kan laris sebenarnya. Yang memajang saben bengi nyawa kon apa ini jenglenge masuk iki masuk. Enggak biasanya malah sing ora masuk penyanyi ini tetep driangi wae. Blebok-blebok. Kulo dodolan HP meneh. Sita HP-HP-ne dol. Mandel lah wong sing iki. Ya ora sita kabeh dol. Yang memajang hamung karo janon kuning. Kita terangake, kok ndak darah diterangake, wah ini jebule ada youtuber. Begitu ora diterangake kok ana sing ngibul, ngaji malah mau nyanyi tok cerewet, ora senang doblek, ora gelem ora gelem nyawang, ora senang delok, lah ngono ya. Wong pancen iki acarane campur sari kok ora oleh nyanyi. Padune iki sing komen ngono kuwi ora iso nyanyi jane. Tukang YouTube gue sing komen berapa nek doblek menang. Karepe aku ora kiai. Aku iki ora kiai mung kiai karo kiyu-kiyu. Mung balane kanca-kanca kita samudra. Ngono. Iki tak terangake nek rada cethok. Dadi wong urip teng alam donya ki saben iki iso nyawang konang. Wong ora main-main kok. Arep nerangi caping gunung niki seprono seprene. Mbok mungkin iki para pepunden sepuh niki ingkang mijil saking kabupaten barang iki nembe mawon prisa niki mangane mungkin. Wah niki kula topo mun dangu lho. Wah. Topo 40 dina 40 bengi bojone bermanat dadi ra ngono. Ora apa-apa. Ayo melas temenan menyawang. Ning saiki wis kena. Dadi yen memajeng manungsa urip teng alam donya niku rinawi kenal apa kok sing diaturi konang Pakde. Mboten kok saben bengi nyawang jaran kok ora jaran. Teman-teman dibengkal. Konang niku seta tembung nuwun sewu. Kun ana sira nakah wong sing nrimo. Dados lagu caping gunung niku akon awak dhewe iki supaya dadi wong sing nrimo pandume Gusti Allah. Apik. Ya ora arep nrimo pripun pancen jatahe semonten. Wong nek pancen takdire sugih ya suket godhong rewangi, kabeh mlarat suket godhong ya ngrogoti. Ngoten. Mulane saben bengi nyawang konang. Yen memajang hamung karo janur kuning. Janur kuning jaat teko apa nurun cahaya. Mula wong urip bakal teko katentreman nalika uripe mau bisa nrimo. Ngoten lho maknane. Lan jaat teko apa nurun cahaya. Wong niku nek wis cahayane pangeran, uripe tentrem, ayem. Napa-napa sarwa-sarwi dipun cukupi, alhamdulillah. Boten kekurangan ya sithik, ngoten lho. Niku maknane.
nerangke ngeten iki ora wong sing gleleng jan ra iso ngono. Kembang wae wata gunung anyar dadi nutuk gamelan kaya emosi. Dadi nang kuping bang bang. Kaya tak kantong iki masalah. Ambo ya dilaras ora bang bang. Nek ya ora apa-apa iki semangat kok jenenge. Semangat. Nek aku ngono kepengin kuwi nendang nyanyi niku malah. Kembang wae weton gunung. Menawa urip ten pundi papan niku sami mawon. Arep urip nang kota nang desa, angger rukun karo kanca-kanca, rukun karo sedulur, rukun karo tangga, gelem ibadah nyambut gawe, uripe bakal tentrem alhamdulillah. Kula kembang wae weton gunung. Pacita klik klik. Apa iki rombongan remuk-remuk. Apa iki? Ini apa iki malah seneng kan. Jadi ada modifikasinya baru. Klik klik. Ane iki lho. Niki senajan kok ngrembug pacitan, Pak. Ning maknane nggih jane sae. Napa sing daturke pacitan iku jeneng. Boten kok. Pacitan Sarwi paya ora paya ora ketang kok jenang. Lah niku wonten maknane saloka wong uripe kon kaya jenang. Artine napa? Kon sing raket karo kanca sedulur tangga lante paro. Ngoten, Pak. Mula ora ana jenang niku bubrak. Nek ana jenang kuwi bubrak niku nuwun sewu jenengane bubur. Nggih ta mboten? Kula jenenge mesti legi. Ngono? Wong urip kok sing legi praupane, legi pengendikane karo sapa wae sing apik. Mula pacitan sawi jenang. Jos manane niku. Panas odan panas odan panas odan odan panas aling-aling awas awas capek kula tongi-tongi Pak. Penyanyi ini do guling-guling nang guling-guling. Kudune ngoten niku, mateni yo mak asline kok. Dadi ora mung jago nang kene ora lho ini lho. Ojone seni kok. Budaya kok ndan. Pomene udan ini kudune nang kono kuwi koyo mahasiswa wae. Tongling-tongling nang kono kuwi jane. Ane ora kono kuwi jane dilok 50 tapi ini.
Wong nang kono penak menjago methuthuk. Ya ora bayaran. Ya ribet kaya ngene iki. Ah ya potongi wae wong kudune iki. Jungkik nang kono kuwi kok. Nah, wis ora cocok. Yo terus iki yo. Panas odan panas aling-aling capek gunung kayak ini jungklik satu nang kono kuwi nadyan wadon sarta lanang inomane banyu ya wis nadyan wadon sarta lanang keterangane kapan-kapan dados caping gunung laras madya kanca-kanca kita samudra blak lembang larekat yo jalan kang wis pindah gehune sangsaya siang sangsaya aras ana ing masyarakat Bandung Sumberjo perkayutan muga-muga tata tentreme ayo padha
Tangi sing bumi ketiga dawa bentuk mangampak sasapi gumarang. Mino padha kenengan waris satu jalma kelayu. Tangi sing langit sedina dan kaping 7 lintang dedet-dedet. Kinocak-kocak awak condra dibuka gunung tarung karo gunung. Bumi kacil tangkep-tangkep si deming guru-guru. Sang Hyang Guru nyandak tirta kamandanu katetesaken jumlah guru ning Mercapada. Sanalika ngurmat mula ta mula bengi iki awit sore mau tekan saiki tansah rimisan udan kang tansah leren. Ing kono minangka ngurmat mijile kanca-kanca kita sakudra ingkang mijil ning Mercapada muga-muga ndadosake apa sing dadi kayuganing para masyarakat Mertoyo dan Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Piaringan toto titi tentram ayu-ayu. Sidene gara-gara Sang Hyang Guru nyandak tirta kamandanu jumlah guru ning Mercapada. Saknalika bisa ndadekake tentram Mercapada. Oh, glagar. Ayu. Urung ditata wayang urung ditata. Yo. Sanalika bisa ndadekake ketentremaning guru-guru kang ngaosaken jumlah guru Mercapada. Oh, glagar. Urung ditata wayange ngesuk kapan-kapan. Ngoten nggih. Ya karangan iki mung sipate dadakan. Moga-moga kula bali malih kanca-kanca campur sari Gita Samudra tansah dipun tapi kalih para masyarakat. Allahumma amin. Lan masyarakat kiwa tengene sanalika saged ginakake saged berhubungan kemaslahatane ngaten. Muga-muga kanthi wasilah anggenipun tasakuran kanca-kanca niki cocok karo dawuh pangeran. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Syukur sapa sing akeh syukure iki bakal ditambah nikmate. Ning sapa sing tansah sulaya mongko besok bakal nampa sing siksa. Muga-muga kasyukurane kanca-kanca iki tansah binengku dening Gusti kang murbaning jagat sehingga tambah-tambah diparingi kenikmatan. Bapak Ibu rahimakumullah. Dalu niki pun jam 11 langkung iki kang terakhir kula namung badhe matur sekedhik bab syukur. Tapi syukur iki pancen ana werna telu kan. Ana syukur bilisan, syukur bil jinan, syukur bil arkan. Kuwi kanca-kanca kita Samudra kudu ngerti. Syukur bilisan kuwi syukur sing bangsa pengucapan nalika ana salah suwijining organisasi utawa perkumpulan mbuh niku musik, dangdut, mbuh campur sari, mbuh rebana, kuwi napa-napa lah. Niki kumpulane manungsa kudu nalika ngendikan do sing ati-ati. Ndak dadekke lara penggalihe kanca kang liya. Nggih napa mboten? Nah niki penting niki. Umpama ana kanca salah nuthuk ngeleke ya sing apik ora langsung matane iki. Benar. 9 kok dadi 8. Ya ora apa-apa meh salah. Nggih napa mboten? Eling pinelingan. Niki penting nih kita atur niki. Sebab pengendikan niki bisa ndadekake nggone sesayan, nggone kekancan kuwi arep langgeng sebab pengendikan. Ngoten, wis to ngendika sing apik, ngendika sing nyenengake. Nomor lorone syukron bil jinan bangsa ati. Ya wis diniati nganakake peresmian Sampurasari Gita Samudra ya atine kudu sing seneng karo keseniane, ngono. Karo Campurasarine. Wong grup Campurasari kok malah arep lagune iki bangsa rock and roll wae. Ora ketemu meneh. Nggih napa mboten? Wong niku apa sing dadi sing gek dilakoni apa ya kudu seneng.
Wong niku nek seneng abot dadi enteng, ning nek ora seneng enteng ngodat abot. Nggih mboten? Biasane nek ege anyar-anyar ngene lak kudu iki seneng karo anane belajar. Ning kadang-kadang ku anggere srawi yo. Ah saya arep mangkat iki. Niku yo niki wong alasane mbuh arep ngendi ning padahal nang omah yo mung kelon karo sing wadon. Ya ana kon belajar ora mangkat alasane mbuh nang ndi ning jane nang omah ki merem karo bojone lha niku. Bil jinan bangsa ati iki kudu disenengke. Lah sing nomor 3 bil arkan. Ayo kita arahkan, ayo kita bawa Tosari ini dalam arkan pengamalan yang baik, pengamalan yang menuju kesaenan gitu apa mboten? Saged arep campur sarine larise umpama mengko dadi laris kaya kacang goreng ning tetep aja ninggalke ibadahe. Wektu asar pentas sore jam setengah gangsal yo leren manjing sholat asar kudu asaran wonten niku. Nah niki penting anane tasyakuran 3 perkara niki kudu dicepengi bil lisan bil jinan bil arkan. Muga-muga tansah tata titi tentrem ayem ora ngagil. Mau apik kok sing mlempem kok. Oh iya mau potongan ya. Ya serap ayo. Tata titi tentrem ayo. Sang soyo dalu sang soyo paras moga-moga Gusti kang berkening jagat ngerjoko tansah lare marang kanca-kanca campur sari kita sabun lan masyarakat niki wonten ing Bandung sumber Jawa Toyota gawe kang ora ninggal ibadahe lan muga-muga kesenian kang bisa ngarahake marang kawula kawulane boning sifat rereponan rerencenan kabeh masyarakat orang iki wonten dadekake karukuran kang lumayan sanalika bisa dadekake jembar Astagfirullah.
ووفقني عملا صالحا آمين يا الله آمين يا الله الله يا رب العالمين alhamdulillah masyaallah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad syakir amin dari rabbal alamin ya rabb kama yang cara lewat sikawan sudah Rabbana dolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka antal wahhab Allahumma hadirin Allahumma syahidin Allahumma doleng alaina kal musdi wa madhi ya rabb dipun ridani panjenengan dipun jogo malaikat amat pinayungan para nabi lan para rasul ya Allah dalam nyebut panjenengan muga masyarakat Bandung sebagai jogo berlidat ya Allah Pinanggung konco-konco campur sari kita sambut pinaringan rahmat lan ridho panjenengan dadosaken kesainan wonten ing alam donya niku sae dening hayatipun masalah donya lan akhiratipun kanggo junjungan donya lan akhiratipun ya Allah wong paring ora masyarakat donya lan akhirat ahli ilmi wa ahli khair wa ibadah wa rizqi wa bacaan wasifin dan Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad ya ayyuhal assalamu alaikum al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Nasyukurnallahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katakan aku yang panuwun tumaten kangge patentaken badanipun Bapak Kyai Haji Widodo. Mugi-mugi kathah barokah manfaatipun tumaten kula lan panjenengan sedaya.